Mbak Ida, Mbak Ida, ayo bareng. Iki lho, wong RT sudah kumpul. Mbak Ida. Ya, saya, Mbak. Tak nutup lawang saya ya. Loh, Mbak Ida, seragammu kok beda warna? Lah kan jatah dino iki ambek seragam warna ungu to, Mbak Titin. Loh, Mbak Ida ki piye to? Sampeyan apa ora buka grup WA? Dino iki kudune seragame ireng, kudunge coklat susu. Ya mosok to, Mbak? Aku ora buka grup HP ku mati, jeblok ra iso murep meneh. Makane Mbak Ida, nek ra ngerti ki ya takok ben ra salah kostum ngene. Ya wis, tak ganti seragam sik. Enteni, sabar yo. Mbak Ida, aku tarono sik ya, ora penak ki dinteni wong akeh ki lho ya. Ngono ki mbok ngenteni, ora suwe. Ngono ki ya wara-wara, nggo speaker masjid ka lho ben do krungu kabeh. Kaya ya nek waras. Lah nek mati kaya HP ku jeblok ngono ki piye, Jal? Wong ora do gaya blas.